Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Fa in kunta mongko lamun ucap sapa sira inna kulula sedune mlebu bil badiyah ing dalam alas bi ghairi hafirin kelawan tanpa kanjogo wala kopilatin lan ora untan wala zadin lan ora bosan iku sababun dadi sebab lil halak maring rusak oleh ya kudu ikhtiar kan. Bapak kala teman-teman jauh sapa Allah Ta'ala wala tulku bi aidikum ila tahluka wala tulku lan ojo nibaake sira kabeh bi aidikum kelawan pira-pira tangan sira kabeh ila tahluka maring kerusakan cara wong lunga dikongkon gawa sami kabeh ojo sampai rusak awake. Pakai bayasiku monggo kali kaya apa sah apa tawakkuluhu umandale dakil pakai baya kunus semansane ana apa dalikan kono duhul iku bahkan pernah faklam mongko berdoa sapa sira ana dalika setune mengkono duhul iku yakuju apa dalik angkau ni saking anane dalik iku haroman haram syarta ini lawan syarat turu akaduhuma utawi salah suwijine syarta ini iku ayakuna yanto ono sapa rajul wong lanang iku robo teman-teman ngajar sapa rajul nafsahu in nafsuni rajul bil khabari ing dalem omah wajahadaka lan merangi nggih wajahadaka lan merangi sapa rajul ing nafsu wa sawa lan modho sapa rajul ing nafsu wa awada lan ngadatake sapa rajul ing nafsu ala sabri ing atase sabar nito ami saking panganan usbuan ing dalem zaman seminggu wa malan barang ukoribu kang maret-maret apa making usbu bikai suyas biru kalawan sekiranya sabar sapa rajul anggu saking to'am bila goiki kolbin kelawan tanpa rupake ati watas wisi khotirin lan noto berantak buktakakan kendien watas wisi khotirin lan buktakake kerentak wa ta'adurin lan angel fi dzikrillah ing dalem zikir maring Allah Ta'ala fi Allah tasquto lan yen ora gugur apa kuwatu kekuatane rajul bil qiyami ing dalem ngadeg salat ing dalem salate rajul wasani utai kaping pindho iku kuwatul hali kuwate tingkah wa ghalabatul
kunsi lan nglindhiye aring maring Allah wa huwa utawi sani iku aja punaya tono sapa rajul iku suyakwa yakwa bikai suyakwa sekiranya kuat sapa rajul ala takawuti ngatasi ngalapi kuatan ala takawuti ngatasi ngalapi kuatan bil hasisi kelawan suka janganan dengan kulupan wamalan pada yungfiku kan apa yunfiku mana yattafiku wamalan barang yattafiku kan cocok apa minal asya isakin bilo perkara al-kasi sati kan al-kosi sati kang asor alatikan la tu'addu kan ora den bilang apa asya utan ing kekuatan jumlah ing dalam jumlah fa'bada hadaini sartaini mongko ing dalam sause iki syarat loro layak lura sepi sapa rajul bigoli bil amri ing dalam pang apa goli bil amri ing dalam kaprai tingkah kaprai perkara bil wadi ing dalam biro alas dikuli usbuin dalam saben-saben seminggu ayar kau saking yen to ketemu ing rajul sapa adamiyun anak adam au yan tahi au nuni ono yantai ya nih au yantai ya tutup sapa rajul ilang akilah maring kampungan au koryatin utawa desa au ila kasyishi utawa maring suka yajtazi kan ngalap cukup yajtazi kan ngalap cukup sapa rajul bi kelawan kasyis wa yahya mukala urip sapa rajul bi kelawan kasis jahidan kali merani nafsahu ing nafsuni rajul sabiron alikan sadar alal judi ing atase luwe shilan ngalah wal mujahadah lan wal mujahadah lan merangi nafsu wal mujahadah utawi merangi nafsu iku imadu tawakul sokoni utawa pokoke kumandel wa asasuhulan dasare tawakul wa ilam takun tegesilamun ora ono tawak la ilam takun lamun ora ono iku laka kadune sira apa kuwatul qalbin kuwate ati billahi kelawan iman maring Allah billahi kelawan iman maring Allah wasikotulan kumandel al-kamilatu kan sempurna biwat billah kelawan janjine Allah ka'ala tupiko kaya yen ora kuat saka sira sabra ing sabar alal
rujui ing atase luwih mudatan ing dalem mangsa suwiji wa yatoriku lan lan goyang panjingan alaika ing atase sira apa sing lan goyang panjingan kol buka ati ira wa tasawwasa lan wa tasawwasa lan wa tasawwasa lan ganggu keganggu apa ibadatuka ibadah ira akhire nafas pakun mongko ono sapa sira iku ma'al awam sartane wong awam ai awaminasi tegese ngumumi menungso bi ala ikihim kelawan kegantungane awam walam yajus lan ora menang laka kabene sira apa tarku sadi tinggal sangu sing apik iku ono sangune masih lunga kaji iku sing apik ono sangune sing cukup walidane kan jare mengkono pakun ma'al awan duya dan riyatake apa anak abaturab setune abaturab anak syiyi abaturab anak syiyi iku nagara ningali sapa abaturab anak syiyi nadorot ila sufiyin maring ali sufi mantakan dawahake sapa sufi meyatahu ing tanane sufi lan dawahake ila qasri bitikin maring kulite semongko mar'an marhiyin kos ribitikin marmiyin kanten buah ditoriki dalam jalan yakulan dapun mangan sopo sufi kos ribitikin pada salah satu ayamin ing dalam sause kalau dino lam yakul kang ora mangan sapa sufiyen dia ing dalam salah sata ayamin ora mangan saean ing suwiji-wiji maka mongko dawuh sapa waqala mongko dawuh sapa abatura lahu maring sufiyen layas ora patut laka kadene sira apa atasarrufu tasarruf ilzam netepono sapa sira asuka ing pasar ae la tatasawwab tegese ojo la tasawufa tegese ora ana tasawuf iku maujud ilama atawakuli aning sartane kumandel walaya sekulan ora sah apa atawakulu kumandel ila liman aning kedene wong yasbiru kang sabar sapa man anito amin saking panganan aksara ing dalem zaman kang luwih akeh salah sati ayamin dinimbang saking telung dina yakni negesi sapa abatura yakni negesi sapa abatura anna kalahu setuhune tingkai supi iku dalika mengkono
mengkono madda yadahu iku dalika mengkono madda yadahu iku ya dulu dudu apa kal iku ya dulu dudu apa kal ala adami kami subli ing atase ora anane sempurnane ketungkule sufi bilai kelawan Allah wa adami sabri lan ora anane sabare sufi wasidati maili lan ngete condonge sufi ila ta'ami maring panganan waman utai sapane wong hadi kan utawi iki sifat iku sifatu sifate man iku bako utawi langgeng iman ma'asababin sartane sebab wanti ko luhulan ngaliman sayan ing suwiji-wiji pasayan mongko suwiji-wiji an ibadati saking ibadah iman iku aula luwe utama min uruji tinimbang umat iman saking barang yati kelawan tangani iman jumlatan kelawan jumlah kama kaya dene barang afadahu kan awe faedah ingna sapa Zubaidi Imam Zubaidi wa kadzalik kan kaya mengkono-mengkono kaule abatura qala dawu sapa Abu Aliin Ar-Rawzabani tidak boleh tatkalane wis ngucap sapa al-faqiru wong fakir ba'da khamsati ayamin sa'usil limo piro-piro dino anak utawi ingsun iku jahirun wong kang duwe fa'alzimu mongko netepono sapa sira kabeh ing fakir asuka ing pasar wa muruhu lan akono sira kabeh ing fakir bil amali kelawan ngamal kasbilan nyambut gawe wong iku kudu ikhtiar nyambut gawe iso diparingi mangan iki bil kasbi nakola mungkil ing kola Abu Aliin sapa Al-Husairi Imam Husairi risalah yang dalam kitab risalah walaupun sami itu yakni teman-teman merungu sapa ingsun al-imama ing imam Aba Ma'ali rahimahullah huwa utawi Abal Ma'ali iku Yahudin Imamul Karomen datangkan dari imame negara Karomen rupani Abdul Malik bin Syekh Abi Muhammad rupani Abdullah bin Abi Yaqub rupani Yusuf bin Abdullah bin Yusuf bin Muhammad bin Waidi Al-Huwaini Al-Juwaini nisbatun niku bangsa akhir ila Juwaini maring Juwaini wajah tai Juwaini iku nagiyatun penjajahan kabiratun kang gedhe minawati Naisabur saking penjajahane tanah Naisabur min akmali urusan saking bawahane tanah urusan al-Iraqiyah asy-Syafi'iyah Wulida dan putra akhir Sopo Kemahali Wulida dan
dalam tanggal 18 minal Muharram saking bulan Muharram amatis asarota dalam tahun 19 arba'imi aten lan 400 wajawaro lan mukim wajawaro lan mukim sapa agama ali lan mukim sapa agama ali di Mekah kelawan ana Mekah Madinah lan ana Madinah arba'a sinin di dalam petang tahun yufti mana yufti ale awake pituwa sapa agama ali wa yudarrisu lan mulang darrosa yudarrisu mulang sapa agama ali wa yajma lan ngumpulake sapa agama ali turukos Syafi'i ing riwayate Imam Syafi'i min samalan saking kono-kono wajawaro lukiba den juluki sapa agama ali dijuluki bi Imamil Haromaini kelawan Imam Haromen ka Madinah suna ada mau kembali sapa agama ali ilang Naisabur maring tanah sae nabur fabana mongko jenengake baban Naisabur babana mongko jenengake babana mongko jenengake lalu krono agama ali sapa al-waziru pake jenengake Nidomaddin ing runtute agama Nidomaddin ing runtute agama deno al-madrasah ing madrasah an-nidomiyah kang dosa runtut Naisabur kelawan ana tanah saekur Naisabur khotbah sapa agama ali biar kelawan ana Naisabur wajala salam tunggu sapa agama ali lil wadi krana nuturi manungsa wal munadzarati lan bicara ilmu wasta'adda lan tawis sapa agama ali ditadris maring mulang dia ing dalem Naisabur wastiqomati umuri kolam lan jejeke piro-piro perkarane piro-piro santri waya wabagia wabagia lan keri agama ali ala dalika ing atase mengkono ala dalika ing atase mengkono munadoro oriban ing dalem zaman kang bareng insalasina saking 30 anesana taune wairong saking hale ora den desek wala mudawiin lan ora den kula musalamun iku den pasrahke lawan maring akal ma'ali opal mitroku pengimaman wal mimbar wal kutta wal khitobatu lan nuturi batadrisu lan mulang wa majlisu dzikri lan perluane dzikir yaumul jum'ah dalam dina Jumat wal munadzarah lan bicara batafakolan mupakat lawan agama ali ilmu warodatin dalam tetapi ala
tadris ingatasi mulang wal munadara lan bicara ilmu apa sing netepi watapako apa sing cocok mabarang lan yuhad kan kula den perwi apa man diweri keduniliyane apa ma'ali ma'al wijahati satani sifat derajatan azzaidati kang tambah di dunia ing dalem donya wa min tasawufi lan iku setengah saking karangane Abul Ma'ali Nihayatul Matlab utawi kitab Nihayatul Matlab bil fikih dalam fikih wa ya kitab Nihayat iku arba'una apane mujalladan jilitan kitab sitok 40 jilid salemani kan ngaji 40 tahun ibaran kan gede lan tusanaf kan durung tau den karang apa misluha misile Nihayat wa mukhtasaruha lan kitab mukhtasore Nihayat wa tabararuha wa asoroha lan ringkes apa Abul Ma'ali ing Nihayat nafsi lan awak dhewe Abul Ma'ali wa kami mukhtasar iku min makasini kutubi nasakin biro kebagusane kitabe Abul Ma'ali kala dawu Abul Ma'ali wa ya Abul Ma'ali nafsihi yo awake nafsu yo awake Abul Ma'ali di dalem nyifati mukhtasar innahu satune mukhtasar iku tanpa hukumi pokok mukhtasar bil hajmi ing dalam jirime nan Nihayati saking kitab Nihayat apa akon luwih iki nan risfi tinimbang separuh Nihayat wa fi makna lan ing dalam makna apa aksar luwih oke nadufi tinimbang apa Nihayat minadufi saat tinimbang apa Nihayat wasyamilu lan kitab samil fi usulidin wal irsyad lan kitab irsyad di dalam usulidin aidan wal burhan lan kitab burhan di usulil fikih wal irsyad lan kitab irsyad fi ing dalam usulidin aidan wal waraqat lan kitab waraqat fi ing dalam usulidin aidan wal wiridadi lan liyane mengkono wa ghairu dzalik lan liyane mengkono wa ghairu dzalik lan liyane mengkono syamil ila wa min lan iku setengah saking luar diwanu kutubin utawi bukune biro-biro khutbah masyhurin kang den masyhurake wa min nadmihi lan iku saking nadome Abul Ma'ali akhiri utawi nadom utawi akhiran tanawal ilma illa bisitatin utawi dawuh akhi sedulur ingsun akhi sedulur ingsun lan tanawa kasih besok
ora akan berkoleh sapa sira al ilma ing ilmu ila bisikatin angin kelawan perkara nemen al baitaini ai ikra al baitaini wa tuhu biaran sido sapa kalmahani lailatul arbi'a ing dalem mengini dina rebo watan isa ing dalem waktu isa al akhirah kang akhir al qamisa ing dalam tanggal 5 wal isrina 20 syahri Rabiul Akhir sanata samanin ing dalam tahun 8 sabina 70 harga ini adalah 400 umru utai umri apa ma'ali itu nakutiskin kira-kira songo bapak sinawan seket apa nisanatan tahun ini wa ulikot lanten kunci wawal aswaku kira-kira pasar yang menuti in dalam dinane sedane abdul ma'ali pasar-pasar tutup dan bahkan lan ono pokokala bidu kira-kira sakringe abdul ma'ali yang maidin ing dalam dinane maut ibu koriban bareng min arba'i mi'atin dinimbang 400 peninggal pengupin 400 ada aibim rambadan bapak taruh zaman teman-teman narjama lau maring abal ma'ali sopo atta jusukri sehta jusukri rahimahullah kita bapak ing dalam kitab tobabat tarjamatan ing tarjamah hafilatan kan nanggung derajate abal ma'ali hafilatan ing nanggung derajate abal ma'ali binafi salah sing dalam kira-kira 30 apane sokifatan sokifai sokifatan sokifai pandura mongko ningalono sapa sira salasin insita amun karep sapa sira wayak filan cukup fi fakrihi ing dalam sifat kaagungane abal ma'ali apa mabarek nukilakan denukil apa min khoti ibni sholat saking tulisane ibni sholat angsada nembanake sapa badungan setengah wong ro'akan ningali sapa man imam al-haromen ing imam haromen Bismillahirrahmanirrahim. Subhanallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.